menan. Jajan ora? Temenan. Ya. Dijai. Sering ngono nang enek. Iya, maringan karo bungku, tapi kan ora paham nak kok karo karo gini. Iya ya. Oh iya, terima kasih. Lewat ngene? Ora mungkin. Masa lewat kuburan? Saru. Aduh. Wani kowe. Nyeruduk engko lho. Tok iki terus juli. Ngapa yo? Terus kepre juli? Daging yo mantep banget lho iki lho. Dene pol kok. Wih, dagingnya kok. Kok dipangan bisa gue lho. Pangan gue, pangan-mangan. Melasi ya. Apa nih gue? Kendal. Apa iya kendal jenengnya? Jangan singkin dia. Ke lanang apa ge? Oh ya lanang, lanang. Lanang kok. Apa nggo agen ya ge ya? Hah? Nggo agen. Agen apa? Agen badai haji. Mani sapi. Kira balak ge. Tetap bibi tulisan. Apa oli mlebu nggih? Para wedi. Assalamualaikum. Oh. Kalau masuk assalamualaikum nggih. Oh,
Toko apa? Orang Hah? Toko apa? Siapa? Apa kau nongkrong nanti? Nang? Tidak nang cium. Ya tuh.